Kaya. Ah, sing diarani tontonan komplit, Mas. Ganti mic, pedhot ganti mic. Ajake wedi karo cangkemku iki. Ora, oh ya mic kamu. Ganti nek ora meneh ganti meneh. Engko nek ora bener ganti meneh, engko nek tetep ora bener ganti cangkeme, ya. Ora weruh nek ngono kuwi. Iki sing diarani tontonan komplit. Nggih. Ya sawangan, ya pendengaran, ya rasane kecekel. Betul. Mula iki len ora awakmu ora bakal kaya ngene iki. Kok ora awakku ora bakal kaya ngene piye? Tegese iki tontonane komplit mergo dalange awakmu ngono lho, Mas. Oh nggih, nggih. Kowe iki tak lem-lem gen untuk job meneh kok. Lho wis tanggal 17 mau kok. Loh, lah mosok jarake kok adoh men. Lah ya wong anane selane tanggal kuwi kok. Wah, laris kowe. Muga-muga lara meneh. Lah sebodo dalang laris awake gede dhuwur karo dom mok wedi. Oh alah le. Ya jeneng menungso iki kedunungan ina lali salah apes. Iya ning yen nggo jireh ya kebangetan to. Awakmu gede dhuwur kok ngono kok weruh dom suntik kok wedi. Saiki ora mung aku wis piyai semene iki wis. Apa? Piyai semene iki kalahe ora karo dom. Ora jenderal, ora bupati, ora apa kalahe ming sepele. Yen wedi karo dom yen piyai semene iki ana lumrahe wong piyai alus-alus. Lah wong kowe bekasaan karo dom wedi iki lho. Sik kok ngarani aku bekasan iki anggap aku jem setan priprayangan piye. Lah kelah ya padha karo aku kelase padha to. Ora, takono piyai semene iki. Itu sudah dibuktikan. Ya. Aku tahu omong karo profesor doktor sapa kae ning UGM kae tau. Wong wis mati kok mbok ngene piye? Mbok eling-eling piye? Wis pokoke mati apa urip terserah sing penting aku wis tahu omong. Kenapa, Pak? Orang itu kalau disuntik muni yo kenderu dom. Ning nek muni pucuke dom ki tekan nggon bokong, kok bokonge kenceng. Asli kuwi fakta, mesti. Ayo, kowe wae hoo mbok modar nek ora. Oh, lho aku ora tau suntik ning bokong kok. Ora tau suntik langsung mati, ngono apa piye? Neng lengen. Ora suntik kok ning bokong mati. Kene iki lho, tes kene iki mesti dikencengke. Mesti kuwi secara manusiawi ngono kuwi. Lho yen kenceng gak terus otote gede melar. Lah kuwi injeksi iki gampang mlebune. Wong sing dokter anakmu kok kowe mejang. Oh, diteni kowe. Delok, iso angger kowe priksa anakku nduk ora usah dipriksa suntik bathuke langsung ngono. Ya ora ana dokter kok. Anakmu dokter apa? Dokter umum kok. Ah dokter umum kok pamer. Dokter ki pinter dhewe dokter hewan. Kok iso dokter pinter dhewe dokter hewan yo? Lah kowe nek teko dokter umum mesti data gerah napa? Bathuke pripun, Mbak? Awake anget. Tahu weruh ana sapi teko, ndasmu piye, Pi? Ngono. Ya ono. Oh iya. Langsung suntik. Heeh ya. Oh suntik. Oh iya ya. Ah iya. Terus sesuk nganu we. Sesuk yen kowe priksa ora usah dadak takoni ya. Yo anggapmu aku sapi ngono. Iya. Iki tesih ana pamundutan Mas Garek. Akeh wong umum niki sidane sampean nggih pirang-pirang kok Mas. Saking kula Bapa Paira Diarjo. Oh iya. Ping sepuh mriki niku. Nggo Gunung Maja. Nyuwun lagu Gubuk Asmara. Walah Mbah Paira, Mbah Paira. Napa ta? Piyai sepuh kok sabane Gubuk Asmara iki. Ayo sing mending gubuk asmara sabane gubuk aswaje, aswaru malah. Iya mantek-entekke ya Mas. Nggih, pun mboten napa-napa sing bakung gawe nak tiasing sesama. Yo sing nyekar sapa iki Gubuk Asmara? Sapa sing apal gubuk? Mbak Ika wae yo. Kak. Mbak Ika iki sing nomor 2 iki. Kak. Wah. Iki sul rame lu ta sul. Sapa? Sekel kulus. Bali nang Palu. Oh, Bali ning Palu. Malane aku karo Mas Tris karo Mas Tris mau didangu. Wah, Mbak Elisa kudu melu lho Mas. Wah, mboten saged pun kula reh-reh supaya aja bali teng Palu. Kepeksa wonten acara keluarga wangsul teng Palu. Berarti tukang kayu ning kono. Lho kok tukang kayu piye? Ah ning Palu kono nggone tukang kayu tok to. Ya ora kok Palu kok nggon tukang kayu. Sik aku ora gunman karo kowe, gunman karo Cahayu ki. Jenengmu sapa, Nduk Cahayu? Ika, Pak De. Tika tok. Ika. Tok. Heeh. Ika Suhesti. Wah, ngono. Kowe bapak wong tuamu biyen jenengke kowe iki dibancaki sego golong mambu entrong kok. Nggih. Ika. Ika Suhesti. Omahmu endi? Gunung Kidul. Karo Gunung Lor ngendine? Ya kidule. Kidule. Iki cah pinter canggih. Anu nuwun sewu wis di bojo.
Lah ngopo? Kok tekon-tekon? Loh. Wong takon iki wajibe gur dijawab. Ora wong takon kok ditakoni genti takoni kowe babangan keperlu cakil apa piye? Ya ora usah emosi. Lah wong takon dijawab. Lha mek ngopo kowe wis dibojo karo? Empun. Ayo ya wis. Kok ya wis? Ya wis sing apa? Lah perlune tekon make arep ngopo? Saya kan bukan tipenya pria yang suka merusak pagrayu. Dia itu bukan tipenya orang yang suka merusak pagerayu, tapi dia Tapi- itu manusia macam apa dia itu? Allah. Wong kok senengannya ini Ika. Iya, Pak D. Ya nadyan kowe wis dibojo wong jernyatane iki ning dhuwur panggung. Tembunganmu ra penak. Jenatane iki piye? Jenat ki mati lho. Jernyatane. Oh. Kuping panci. Jernyatane kok jenatane. Krunguku jenata. Iki ning dhuwur panggung ilang rasa rikuh lan pekewuh. Iki kok terus mak-mak to. Loh, Mau jarene ora seneng ngrusak pagerayu. loh aku pager wesi kok sing tak rusak kok. Oh, beda to. Beda, pager ayu ra entuk ning pager wesi entuk didemek-demek. Ora apa-apa, pokoke anggar ngene iki engko medhun panggung wudu meneh, ya. Biar Bayar ngerasa- lho, temok bayar lho. Apa? Bayar. Demek ngene iki bayar. Iya. Wah, lah boros kowe. Ya ben. Wah, yo. Kah, Apa? nembang Bang opo? sakarmu. Kok njur sengol iki piye? Ya, tekno kene. sih. Kowe aku mau demek kowe bayar kowe demek aku kudu nebas lho. Saya parah. Kaya ngono ya ditebas apane? Lho, wingi digoleki wong gosop kok. Balungan to. Tetelan kok, setelan sandung lamur ngene iki. Kah, Dalam nyuwun pirsa panjenengane yang mulia Ki Sena Nugroho. yang mulia. Ngersake apa? Turutana mumpung isih iso ngrungokke. Ngono. Ya ana pamundutan ki lho Mas Gareng saking Bapa Paira Diarjo Gubuk Asmara. Ya diaturake. Gubuk Asmara. Dibawani sik apa ora? Dibawani no. Ya. Sing rata. Ya. Sing bawa gareng. Oh nggih. Oh nggih niku suarane apik kok. Apik. Nek jam 12 bengi metu saka omah terus au. Lho, kuwi ora nembang njuk. Oh. Kode iki kode. Enggak, Pak. Bawane D. sing dita Gubuk Asmara iki. Sak sae. Sae ora nganggo aku. Nyingkar nyingkur. Oh, kuno kuwi. Oh iya. Liyane Gubuk Asmara iki gawane bawane apa? Pocong. Bapak Pocong ngono. Nyingkar nyingkur. Wiwitane nyingkar nyingkur. Ngono kae. Wis sak senengmu arep bawa apa-apa. Aku apa-apa seneng kok. Ya kene. Kesuwen. Kesuwen. Jare kowe seneng sing suwe. Kapan aku ngomong ngono? Lah iya. Aku ora apal kok, Nduk. Timbangane aku kleru sasar susur, yen apal tak pangan. Waduh. Wis iki tenan. Wiwitane ngono kene. Kuwi dudu. Kuwi sesih deman. Aku sing tak apali ya lagu demenan kuwi kok. Nyingkar nyingkur. Tung tung tung. Wiwitane nyingkar nyingkur. Neno. Lingsem yen mutan. Napa? Aku Kok sajak kelingan? sinden ki sing dijak Mas Seno mesti kualitasé upama batik no batik tulis. Larang regane. Ngaten. Heeh, iki printing iki. Napa? Printing batik. Printing. Heeh. Mbak Eka. Cap-capan. Cap-capane cepet jebluk. Ya ora. Kuno apik banget tok. Apik. Joget. Ya mergo entuk dolar kuwi apike kok. Terusno Ika.
Wis benjarke mumpung jek iso ngomong. Ah, mudhar ora kowe. Wong ki nek senengane sia-sia karo wong sing ora tau ngopo-ngopo kok dunekke bathik printing. Kowe mau wis apik karo aku lho, akhire ana wong musuh aku mesti mbok panasi. Kowe tukang obong-obong kowe. Aku seneng kok. Kowe mau wis apik lho karo aku. Aja kok bintang tamu. Lagi wiyogae tak du kok. Ah iya to perune wis dom. Aku anggere sepatu metu kowe ora nyangoni. Ayo men. Lah piye jenengan betah ora meru Pak Seno? Betah. Oh, betah. Aku nyambut gawe tanpa konsep ya udah lagi tidak. Lelampahan kang wuri Yen lumampah tresno tulus nadyan nengku buk asmara. Ya, monggo Mbak. Yuk. Yen liwat aku kelingan kubukae biyen tak goleren ning cacak kebak tulisan Lajeng takon Mbak Ika. Kok wedi? Rene aja wedi. Pripun Pak De? Aku arep takon. Nggih. Kok bedaan ya? Napa? Apa bedane penyanyi enom karo penyanyi tuwa? Mudhar kowe. Ayo. Oh ya beda. Nek enom niku isih kaya sindene niki lho, isih enom. Salah. Bedane napa Pak De? Sih, tak kan. Tak kei ngerti ya. Nggih, Pak De. Nek penyanyi enom kuwi mingkem. Iki aja ditanggapi porno lho. Mboten tanggapan. Nek penyanyi tuwa kuwi mengane ombo coba buktekno tuwa. Tuwa. Lah, nek enom saiki enom mingkem. Enom. Lah, bedane no kono kuwi. Oh, apik lho kuwi. Mau pikiranku wis tekan dindi lho. Jebul ming anut cangkem. Penyanyi enom. Penyanyi tuwa. Wah. Nek yen nganggo untu palsu tuwa ya mingkem tuwa. Wedi untu palsune. Wah, Pak De. Halo Mas Gareng. Oh, halo. Wah, padha Semarange iki mantan Semarang. Wah, lah kula mantan rampok ya.
Semarang nggih, Mbah. Nggih. Sip. Ditutuke mboten iki. Kula keponakane Pak Lurah Arjo Suman Sanggung Gagondo. Jaman ana wayang Sri Wanita. Wah, kula rakyate Lurah Galgondo. Tenane. Lho rakyate kok. Iki selak dinteni lemburi kayo dibatutake. Wih, karo kowe kok ketoke sedhak. Cadotan sajroning ati. Katan Aku arep ketekan meneh Mbak Eka. Kowe ngerti kewan ora, Mbak? Ngerti? Mbak Eka. Kowe ngerti kewan? Tripun. Kowe ngerti kewan-kewan apa ora? Ngerti no. Kertas. Kewan apa sing iso basa Indonesia bedhen? Kewan gareng. Salah. Gareng kok kewan anu. Apa? Kucing. Kok iso kewan kucing coba praktekno. Emah kok praktek karo kucing. Mboten to, Mbah. Kok napa kewan apa, Mbah? Bener kewan kucing. Oh, bener to. Bener. Ning piye? Ning ngene Pak Gareng. Wah, iki meh kopong iki. Bahasa Indonesia sangene Pak Gareng. Nggih. Upama kucing wadon ana kene. Nggih. Kucing lanang Mbah Pairo ning kene. Oh, nggih. Kucing wadon ngundang. Sini yo. Oh. Iki kucing lanang mangsuli. Enggak mau. Enggak mau. Iki bahasa Indonesiane kucing. Oh, sini ya enggak mau. Gandeng kucing lanang udan-udan ya watake kucing lanang ya ngono kae. Pripun? Nganggo payung nekat. Marani kucing wadon. Wis dia. Piye kuwi? Ayo. Terus pripun, Mbah? Ya wis kuwi mau njaluk. Gur payungan tok. Kowe nek ora percaya nek mangsa pesongo kae rungokno nek kucing Karo kucing lanang kucing wadon pripun? iya gandian. Sampeyan apa ora duwe gawean kok delok kucing gandhik iki lho. Wah, gaweane werna-werna. Nggih, Mbah. Mbah sinten namine? Mbah Pairo Diarjo. Oh, sing ngersake Gubuk Asmara. Gunung Mojo, Ringin Putih, Karangdawa, Kabupaten Klaten bersinar Jawa Tengah, Indonesia. Merdeka. Mbah Pairo sinten, Mbah?
Pak Pairo Diarjo. Mbah Pairo Diarjo Gunung Waja Pertapan Sabtuwarga. Mas, iki mau joget duite tak saut kelet ora iso dudut aku. Jebul dialteko. Iki ngene Mas Gareng. Pripun Mbah? Selak dinteni lemburi. Oh nggih. Kingko ndak ora tutup. Nggih. Wah, Tak tutupe ya Mbak Ika. lho, Nggih. isih to? Isih. Oh, Catetan sakjroning ati. Rata lutuh. Yo merati. Aku kamu leren matur nuwun Pak Seno Nugroho. Sami-sami Mbah Pairo Dimejo. Tuku kupat janure tua Pak Seno. Oh kula napa? Menawi Mbak Pero lepat nyuwun pangapura. sami-sami mboten Dah dateng. sawetipun kula kunduraken panjenenganipun Pak Seno Nugroho sareng. Nggih sendika. Nuwun Nggih. matur nuwun Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih matur sembah. Karo kowe jan setel. Cocok ya. Iki mbane iki nek cara piyai sepuh, Ya. nek cara wayang wong biyen nom-nomane dapukane Baladewa. Ning barang sepuh kan Resi Curiganata. Ah ya bener to. Kap semanten atur kula. Iya, sapa gelandang nang kono. Kepargo pamit pecah. Wur. Wah. Mbah, duite kari. Keri, Mbah. Mbah, wade duit. Pak De, kuwi nggo madai nggonamu kuwi. Wade godai. Mau jare arep nganggo kresek. Kok yo iki kok yo sempat-sempate kadene tas kresek kene yo. Lho wis diniati saka dalem ya. Kok ora Nggih. ditekke ya mau ya. Matur sembah nuwun nggih Pak Prayo. Nggih. Nah. Ya titip, Dok. Ki, titip duite ya. Ya. Pokoknya engko bengi lawange aja ditutup. Kok ngombengi lawange ditutup Lah yen ditutup apa iso mlebu omah? Oh, nggih. Bukakno. Iya. Wah, iki entuk seselan Bapak Wiro ketok seger. Ha nggih. Kowe yen kepengin sugih koyo Mbah Warwiro ki diopeni. Sugih duit itu perkara tas kresek kuwi. Oh, kuwi arep rawuh mrene sempat-sempate Ngijolke ning pom bensin lho Lho kuwi. tenan. Direwangi ning pom bensin ngijolke recese. Iki mau apa mau atusan poe ketan no, sak lungan wis entek. Ya ora apa-apa, sak murwate Mas Gareng. Sing baku melu ngregengake swasana, Mas. Nggih, malah. Wong ini hiburan dari kita untuk kita, dari rakyat untuk masyarakat. Betul. Nggih. Nggih, 3 dusun. 3 dusun iki nyawiji dados tunggal. Nggih. Alhamdulillah saged. Menika wonten ingkang dipun dereng dipun aturaken. Napa, Mas? Ya rujak jeruk. Wah, saking wonten ing Jalin Karangdawa. Oh nggih dipun aturaken. Mbak Tatin, ayo Mbak Tatin. Tin. Ya. Tin, kowe mau bar entuk tas kresek nembang saiki. Oh, wah. Tak mungsuke sing rada ana gajihe. Ya. Oh, iki mempur iki. Iki, wah, kakean banyu bocah iki. Apa kakean banyu? Telo kae nggodhog kakean banyu kok mempur. Terus nek iki telone semene wadahe sepira? Lah kari kowe njalukmu diwadahi apa? Besek apa? Wong-wong iki dilem nadyan kowe lemu, iki sing diarani Apa? angka 3 dudu angka 7. Maksudnya? Nadyan lemu tetep ketok ayu. Ya tenane. Loh, ya ora tenan balekke to. Lah piye ta? Lho wong iki wis metu prentol saka sanubariku. Saka ndi? Sanubariku ati. Saka kene mo. Tin, Ngapa ta? aja ndembek-ndembek potenso. Kok lah iki temek dok saka kene mo. Iya niki nggon gelombang radio iki. Lah ndi puntirane? Iki Patin iki yen kepethuk aku gemes ya. Ora ya, aku ora jijiki no. Lho lah jijiki kan ndelok sepintas kowe jijik matno 5 menit kok lak mutah-mutah. Lengenyek karo wong lanang. Titenono tak goleki bodol lamu rambut, tak obong tak lebokke kopi, Ben ngapa? tak guang. Ngomong ngombe gila no. Lah ora ya kuwi ngapa to ndak diorek-orek raimu? Iki nandake bahwasanya saya tipe seorang pria yang tidak sombong. Tidak ngugul-gul ke dumeh aku bagus tak ketoke bagusku. Tak dandani elek supaya bagusku ora ketok. Lah iki nek dihapus kenapa saya elek lho? Dihapusin mangsamu tik-tikanmu piye? Di apa dilangi? Yo, iki
tambah baguse. Apa iya? Iki sing jenenge wong lanang perwira nadyan elek wani ngedepi wong akeh. Kae bagusa sing ketok gurjeng ngelitok nggo apa? Sapa ta? Iki bosku lho. Kae cahe. Cahe piye? Ya, ho. No, muni ngono. Oh, sing Muni muni ngono. Kowe sing muni kowe lho. Ora aku ora muni. Aku menirokke kowe kok. Wong Nugroho ya ho to. Ha ya wis ben. Wong sing Dik dolar mau nendi ya? Lah. Oh, Diani. Iki apa? Jan. Mumet ra, wonge mumet ra iki. Hah? Wonge mumet apa ora? Ora tak delehke wis pas kene tak deke ngene kok dadi. Demes iki lho mesem wonge. Kowe namu mesem ra delokno. Hah? Mesem ra dileki. Oh, ngeden kok, Mas. Kok ngeden? Ayo leh mundelake miring kok ya. Heeh, ngeden. Ngambet-ambekan kok ya. Sorry ya, Ton. Kok Tom? Washington iki lho, Ton dandangane. Sorry ya, Ton. Washington. Iki Apa? mau wis tak kei dhuwit saiki kowe nembango. Piro duitne wing semono lah iki nek ngene ya sing dolar ngono kuwi. Lah kowe kok nembung aku bojomu apa piye? Ya ora lah ngekeki piro kuwi mau. Aku ning kene iki melu sapa? Engko tak paringi sing dolar. Alah padha wae iki dalange ya pelit. Iki jawabane wong wedok sing kandelimane yo ngene iki. Kosike iki tak urus kok jawabanmu kok kowe ngunekke aku dalang pelit ki piye? Lah setiap saweran enggak pernah dikasih ke sinden. Iki ki lho ana saweran. Lho. Mana? Ya sini. Ya engko sik nyanyi sik. Wong urung nyanyi kok sini. Ya ora apa-apa dicicil. Lagune iki lagune sapa kok nyanyi sikil iki? Nyanyi sik. Sis. Kowe mau sikil dadi sikil serik kowe. Kowe mbales aku kowe. Padha le bosak. Engko tak kekke aja kuwatir. Ki ana 370. Ya, siap. Lumayan. Sakniki nyicil sik no. Ya wis 20 sik. Ya masa 20. 20 kowe Ya, ora apa-apa. nggo tuku sabun. Kok ngedusi iki? Templek to pisan. Pak Kapolsek. Ajeng tanget Pak mateni sinden hukumane pinten tahun, Pak? Ngapa? Oke ngapa-ngapa tuku sabun wong ngedusi aku iki Lah ngapa? nek atus nganggo apa? Nganggo lempong. Nek ora nganggo sabun. Aku salah paham. Amah aku didomok-domok mah. Lho wong wedoke tak demok bejo lho. Lah kok. Lho bejo kok kuat biasane teksek semaput. Lah berarti aku kuat ya. Wah. Yang kok demok neh ya. Heeh. Ya ora njuk kerep. Tak kei lho tak kei. Apa? Kok Mbah Pawira. Mbah Pawira ndi wonge mau? Kok aku ora dinehi ya. Seijol ning pom bensin kok. Mosok nang pom bensin. Lah iki nembang apa iki? Rujak jeruk. Ngadeng menyuro. Senadyan kadang dewa. Ha ya sak Ya karepe karmo, cakepan. heeh, manut. Lho kuwi tantangan kok. Lho, sampean mau janjian nembang duet. Ayo. Emah, aku rujak jeruk ora seneng kok. Lah senenge apa? Rujak pelem apa bengkoan ngono kok. Lah enak jeruk lho. Emah, mules kok. Lah kok Aku nonton, aku bayari kok. bayari. Kah aku nek karo Gareng iki saru terus. Ya, Ayo Stan. nggih muni. Apa? Duet. Aku duet. Heeh. Ora urung lak wong tuwa to sing nyambut gawe. Nah iya. Lah iya lah ngene Ngono ditangkap. kok dilimpekke ora tau dijak. Sapa sing ora ngejak? Kuwi Aku ki ngejak ning ora entuk karo Pak Tumiono. Ora, lho. Lah mau ra tis Gareng ora sah. Lho, ya ora sah wong urung dibayar kok yen wis dibayar sah. ora sah melu sesuk ki kok. Lah genahno ora sah melu sebabe apa? Lah kok tok catet tanggal 17 barang ki ngopo? Lho, ah wong ki HP ku dhewe tak cateti kowe nesu apa? Lah yen aku nyateti ning HP-mu lah kuwi kowe nesu kena. Piye, ya padha ora iso nampa jope apa piye ayo padu apa piye yo? Nek melu dalange selawe gelem apa piye? Oh kuwi go 20 karo dicelek matane kok. Ya kowe nek Kono nembang dhewe. Ya liyane dikancani kok aku ora. Mau kowe tak kon ngancani ora gelem ning kamar mandi. Lah ya masa aku kan anu. Aku rujak jeruk iki. Yo. Kowe dhewe. Ya yo. Ya.
Bang kok. Aku percuma kok tak sawer sakmono kae. Sawer. Padake Pak sapa ku mau? Rajang Nah, Iris. Ire. Iris. Iris. Neno. Si Wisnu kok ya tekan kene ngono lho. goleki kembaramu. Sapa? Kae Wis- mau sing sarungan ki lho, goleki kembaramu. Sapa to? Alah sing mau klesetan ning ngarep lawakmu lho. Akeh iki kondange gareng semen iki kae. Heeh, bener. Aku seri. Aku mbok bandingke liyane ora masalah, bandingke ku seri aku. Lah ngapa persis lho? Persas sih 11 12. 11.30 kok. Kamu larang racik rujak Neno. tan kandhap meneng ta orang tansah cawes Rene aja dadak Iya. najan ora apal ning cerak aku Iya. kok ijo Ngetoprak. ketoprak dadi sapa Maiso jenar. Kak Isa Maiso jenar kok ngono kok mah. Aji-ajine Maiso jenar kuwi teh sosro. apa kok tes sastra Sosro Birawa kok teh Sosro sosro. Birawa kok teh sosro ora. Mukita Tia Jampi Rujake. Rujak iki necer Jero Nyapa tangane ngincep Ngeceri jero. Ya aku mene Heeh, ngeceri jero. Terus Nah, ya iki ngene iki tandane wis gathuk antarane kowe karo aku. yo nek gathuk ngopo Ayo golek KUA sing nganggur sapa? Anak aku dadi bojomu terus anak-anak apa? Kelinci. Iki kok apik kowe iki udut wae rasa nyaut to. Angger nyaut kok nyerikke ati. Wong karo wong anak-anak kelinci terus masamu anakku bat nyamuk kok piye? Lah cilik banget ngono lho. Loh, lah urung TV Krama kok. Nek TV Krama dadi Melar sak buta pinggiran iki. ombok tak ndelok. Aja sing delok akeh wong ya isin lho. Apa iso melar? Rega wis ra iso melar. Iki wis kaya kae lho, wong tawa chat nang pinggir dalan kae lho. Lah napa? Ngapa? Klasit-klasit ngono. Ayo mengene iki. Rumangsamu aku kuas apa piye? Kae lho sing nang pinggir dalan wong-wongan disebul angin rek ngene to. Sok hoo sok ora, sok hoo sok ora. Opo? Kula Jawa Lombok. Lombok Rawit Dilebokke tak ndelok jogetane Mas Gareng sing jogetan gagah. Ah ya mesti apik. Ora suwe tak tong tak tung tak dlang. Terus kowe joget. Ya. Kok delang iki terus arep mabur apa piye kok delang? Ayo sing manut pokoke wis. Apa nek cilik ini iso dadi joget gagah ya? Wah, Sawangan. Ngece Mas Gareng. Sawangan yen kira-kira Piye? kurang gedhe ya engko tak cilikke neh. Nek ming griseni ya. Tati nakal. Lah ya piye?
Tati nakal. Ora lho, lah nek sakmono lho aku tak jajal nyekel. Nanti punyaku ternoda. Ya kan nanti bisa dibersihkan. Pakai apanya? Pakai sabun yang beli tadi loh. Dikasih uang 20.000 buat beli sabun kan bisa membersihkan. Wah, sakjane kamu tuh ayu loh. Sakjane. Lah ya kuwi sakjane iki ayune ngomongane landhep peso 7.7. Kok iso? Kok bali ning sabun meneh padake aku wong arep mati. Tak jogetane delok sawangen joget aku. Iya. Tenan kudu ngerti Mas gareng. Mikir ki sidian ki mikir kabeh. Lah piye? Kok kon mikir ki piye Mas? Lah kowe kesamplok piye? Ora sah sing sak madya. Ana sing jenenge madya to? Ora ana, sing sak madya ki sing sak. Madya kae gedhe kok iki ora ana sing padha karo madya. Sak madya iki sik umum wae ngono lho. Umum iki WC apa piye? Ya kowe kaya WC. Ngomongane ora enak. Yo, mangga. Yuk. Nora suwe bapakne dole wis teko. Yo dikurke, ya. Aja lalen
Ya. Apik tenan. Ngopo nek ngono kuwi artine apa, Mas? Piye nek ngono kuwi? Oh. Nggawa Pak Pos bareng to. Sigek. Sigek. Mandek. Oh mandek. Oh nganggo mandek bareng. Oh. Nganggo mic. Masakku galake ra umum iki. Angger njuk rung tak kae yo galak nganggo mandek. Iya nganggo mandek. Nganggo selah. Heh? Nganggo nyendal ambekan. Oh, berarti nggawa motor. Selah ki ana jedah. Oh, jedah. Jedah ki sing panganan ki lho ana sing arani gemblong. Kae jadah. Jadah. Jadah ya sing dienggo sembayang kae jenenge jadah. Kae Kayak sajadah. sajadah. Heeh. Sajadah iki kaya kowe. Apa? Gajah. Ya. Kowe saiki Iya. Neno. pocong. Ngelmu iku. Ngelmu iku. Moh aku ora duwe ilmu kok. Lah piye duwene apa? Ngelmu kaya Sadirono ya. Kaya Sadirono Kalakone ya. ngono. Wedi aku. Ngelmu iku Titik wale jambul. Wonge wis mati kuwi. Oh, Jawa kentheng karo nututi kok. Kelakone kanthi laku kone lakase lawan kas teges sekas nyanto Ngapa ndek ngono ki? sani Satya Bodya kok. Aja ditanukke, aja dijinemke. oh Satya Budya banget Ben. Alian kuwi wis kuwi lho wis montok lho. Ngendoke ana ndoke lho. meneng wae urung sundul kok. Kok masamu pitik ngendok piye? Gilani to. Wah. Sampun. Nggih. Nggih, wilujeng dalu Bapak Ibu, nggih. Waduh pemuda-pemuda. Nggih, Pak, ndherekaken Pak Tum. Nggih. 17 Desember, Pak. Nggih. 17 Desember ngapa? Kuwi ya sadalem. Oh iya. Nggih, Mas Gareng, Mbak Eka matur sembah nuwun. Iya. Nggih, bareng Mas. Iya. Wah, aku melu dalang sing paling apik sak donya ya iki tok. Iya. Yo tak bablaske sisan mergane lakone dawa iki nek engko nganggo goro-goro nambah ora apik. Iya, ngono ya, Mak. Ayo, Ngger. Ayo, Mak, tak dherekake, Mak. Gandane kang sekar kadung mewah kembang-kembang menur kang asmarum winoran nyata-nyatan kadi kusuma mangambar arum kukusing rupaku melon alon atiku sumelir mega mimba bathara
aja turu sore kaki ana dewa ngang jagat nyengkeng pokor kencanane isine donga tetulak sandang kelawan mangan wong melek sabar narima iku bagianipun datan kawusa ing mapan wonten ing Kahyangan Suralaya lampahing dedya kala wereng wis prateng ngrepat kepanasan dadi rojat kang samya tumingal Utpapandha tata gati wisaya indriyaksa Sora maruta pawana pawana bana markana Pandhawa tata gati wisraya Indriyaksa sora maruta pawana bana markana samirana lan warayang samirana lan warayang wisikan magulingan lima Wisikan magulingan lima panca bayu bojleng iblis lanat padha jek-jekan ngemendhawu timbalaning Wangwi Kulon Jatimurti kinen medun ana ing wana jebres papan dununge Semar nggone tapa lan sak anake karya gara-gara ring kayiwangan wohe Semar kowe gelem semingkir apa ora ora gelem semingkir aku ingkang bakal nyingkirake kelawan kowe Nayantaka
Om Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut tambra kanggeng awita dencengan Ki arep pirang sasi ya, Tru? Heeh. Bapak ki ya aneh-aneh tapa kok jengking ki lho. Kaya ora ngurmati karo para dewa, kaya ora ngerti unggah-ungguh. Wong tapa ki wangune ya tenguk, sejakep. Ha iya. Tapa kok mengkurep kaya ngono iki piye kuwi? Monggo ya ora gelem dibenakke. Aku ya wis matur bola-bali mbok tapa sing apik, Pak. Tapa kok jengking iki kayane atine le gelo iki kebangetan sajake. Agong ya iso ora kurang-kurang ling ngandani ya, Gong. Ah kuwi tak walik bali dhewe. Heeh. Ayal semari kandhani ayal mbah. Sire karepe piye? Karepe ngopo ngono iki ora paham mau. Ah iya. Terus maksude piye? Pamer kok bokong. Mongko nek angine gedhe gek sarunge bapak ki lobok. Heeh. Mesti semilak kae. Kaya mulus-mulusa. Ponting plentinge kok dipamerke. Lah iya. Ayo piye wae awak dhewe kudu manut karo bapak. Dasare bapak wit Ndarawati duwe gawe kae kok sajake atine gelo, gelowe banget. Saya Ndara Abimanyu kok tumindake kaya ngono karo bapak. Nganti bapak trima lunga saka Ngamarta, lunga saka negara Ndarawati, mapan ning wana Jebres kene. Nglakoni tapa. Ha ya ning le arep tapa ki terus pirang sasi rak ya awak dhewe iki ninggal kulawarga ya, Tru. Ha iya. Ninggal anak, ninggal bojo kono ming kari dawuhe nala gareng Petro Bagong melu aku. Ora sah ning Ngamarta, aja ning Ndarawati. Ayo minggat saka kene. Bareng tekan kene iki terus piye kanane ngomong arep ki mbesel ya ora ana apa-pos. Rekoso. Ha iya.
Ngene wae, aku ndek ide do setuju ora? Piye? Semar dipateni wae ya. Ngapur Semar. Ngrepotke kok. Jak omong ora semaur, nglakoni tapa, terus kowe wis do mikir anak keluargamu. Ngono ta? Semar pateni nang kene dhewe mulih, nek takoni Semar ilang, ngono wis beres. Iso lho Semar ilang terus kowe didapuk dadi Semareng. Kowe sing tuwa dhewe anake Semar terus dadekke pamomong negara Ngamarta. Wah, gleleng. Ora apa-apa, wong Semar iki wis tuwa kok. Arep endi parane dhek? Kejaba wong tuwa iki ya ngenteni antri modar to. Heeh. Nek ra ya ora terus kaya ngono kuwi, kekejemen nek karo bapak ora. Angisro. Aku ya wis ora ketemu karo bojoku suwe banget. Karo anakku ya suwe banget kangen aku karo bojoku. Ah iya, aku ya kangen. Ya wis ben lah. Dinteni mbok menara sawetara wektu bapak gelem ngendika, bapak gelem paring pangandikan iki wis bejo karo awake dhewe. Sire bapak piye, karepe piye iki mung kari manut karo bapak Nduk Reng. Ha iya. Kowe karo aku ora iso nemtokke kok ya, Truk. Ha iya. Mareka den prayitna semurires eko balik titiyoni gandayane. Oh. Sawetawis sangya para panakawan sami gegojekan. Hanengga Kelurahan Semar Badra nanggenipun lampah tapa. Praptaning Ditya Kala. Wereng ingkang wis nyaketi papan pernahing Kelurahan Nayantaka kagiat sangya para panakawan wae. Tan Samar pamoring sukma sinupmaya winah. Ya ing asepe sumimpen. Anggro sesumbar lindhu bumi gonjing kumaluduk guntur ketup lumembak penyu kanggo mambang ladal bener ngendikaning Iwang Pikulun Bathara Guru yen to telenging wana jebres kene Semar nggone tapa kanthi laku ingkang kaya mengkono sajake kaya ngina marang panguwasaning para dewa. Kaya ngina marang panguwasaning Sang Hyang Jatimurti mula utusan kelawan aku supaya nundung kelawan Semar Badranaya. Sapa, Truk? Mbah. Sapa, Gong? Ora ngerti aku. Teka-teka kok njur Bojleng iblis lanat Semar kok topo ora sak karepe dhewe aku kudu nundung, Truk. Ngati-ati lho. Ha. Sajake iki arep gawe geger Semar le topo. Mula anak-anak kudu samapta ing gati sawega ing diri. Sing barep ki ora mung meneng wae. Gedhe banget ibutane, Gong. Nek aku wanitane dimplok samplokan modar aku. Petruk kuwi sing gagah gedhe dhuwur. Moh, aku yo wedi nek mungsuh semono ya. Untune kowe kaya ngono kae lho. Kok nek mak klecuk nang ngendas ngono apa pecah dadi papat. Kowe wae, Gong. Akhirnya mengaku sing temandang kowe iki do ngapa rumahsaku. Do dadi anake Semar barep-barep, do gedhe-gedhe kok mungsuh kaya ngene iki ora do mrantasi. Nah, tandangane. Sapa sampean, Mas? Takon karo aku Digya Kalawereng. Lho, kok ora nang sawah? Kalawereng ki jenenge ora ning sawah kok. Oh, asmane Kalawereng. Ya, kowe sapa? Bagong. Bagong. Heeh, anake Ragil Semar Badranaya.